Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan katentreman saha kawelasaning Gusti mugia tansah tumegak tumanduk kajiwa kasarira kunjuk jengandika sama lumeber dhateng kula Waradin titah ingkang kepareng prapta nuwun kula nuwun kunjuk sangyaning para sepuh dalah aji sepuh ingkang kebak ing pangrengkuh ingkang kono ing pamawas piwah lebda ing pitutur luhur panjenenganipun para kiai alim ulama ingkang rinten dalu tansah ngandhalaken ati latih piwah pakerti kanthi landasan ning kitab suci ingkang satuhu perbuti pahambung ing dharma kinaya ing praja satriyaning negari wonten ing laladan krajan Gunung Payung Candhi Rata Temanggung ingkang saestu dados pandam-pandaming para kawula tasih ingkang satuhu perbuti pahambeng ing dharma barya ageng panjenenganipun Bapa Surati dalah Ibu Sumaryam ingkang tansah bagya lan mulya dhateng katalumpen para adilenggah kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan Pusduka pahyaning mangsa kala tumapaking prastawa gadina nenggih panggihing risang pirangan sarimbit deninggih kusumaning ayu Oktaviani Nur Iftita ingkang badhe kadhawuhaken dening panjenenganipun Nak Mas Bagus Ajunda Kurniawan putra kakung saking panjenenganipun Bapa Wahmidi dalah Ibu Sunarti ingkang saestu kula kapiji kinen hamratedhesiaken lampah ing adicara wonten adicara ingkang badhe kalaksanaken wonten ing ari kalengan punika inggih pambuka adicara ingkang angka kalih panggihing risang pinanganten sarimbit adicara ingkang angka 3 inggih waosan pustaka ayat suci Al-Qur'an adicara ingkang angka sekawan samangke keadanan atur pambagya juwana basuki lan adicara candhaipun samangke adicara long tinampen sekaring pahargyan pinanganten kakung adicara ingkang pungkasan inggih astungkara utawi doa mekaten penggah urut rantawaning adicara ingkang badhe anggrengani wonten ing ari kalenggan punika pramila semoga kepareng kwadharaken buka adicara kanthi waosan basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim mugi kanthi waosan basmalah samangke dadosaken lancaring adicara Bapak Ibu para adilenggah kakung semawana putri kepareng kwadharaken tunggap urut rantawaning adicara candhaipun nggih sawanipun risang piranganten putri wonten ing sasana rinengga pramila katur dumateng kadang kula Ibu juru sumbuka ingkang kawijil saking Ice Makeup kepareng nyuwanaken risang piranganten putri wonten ing sasana rinengga binarung swaraning pradangga munyoh angrangin ana ganda arum hang abara-baring saklebeting sasana pawiwahan nulya lamat-lamat ngeling gangsa kepareng nderekaken risang pinanganten putri nenggih kusumaning ayu Oktaviani Nur Afifah ingkang binayang kari manjing ana ing sasana rinengga sampating busana ingkang hangimba busananing Prameswarinata tinon kawuryan ing Mandrawa katingal pating galebyar pating pancurat pindha kartika gumingsir papan meloke wadana sumuno agilar-gilar pindha kencana binabang junduk wentul katiyuping samirana manda pindha hastane wong ayu kang lagi ngawe-awe kekasih wis ngancik ungyan kanthi nuju risang pinanganten putri kalenggahaken dening Ibu juru sumbaga pramila balung janur saumpama pinugal semanten rumiyin rinumpaka adicara sawanipun risang pinanganten putri daya-daya sakmangke kalajengaken adicara candhaipun nggih adicara panggihing risang pinanganten sarimbit pramila katur dumateng Ibu juru sumbaga ingkang kawijil saking Ice Makeup kepareng mratitisaken panggihing risang pinanganten sarimbit
Pantara dangu ing saklebeting gapuraning sasana pahargyan katingal gumebiaring cahya pindha teja inuwung Prabawa saya dangu saya cetha saya saket saya ngalela mriku awit kena tejane risang pinanganten kagung ingkang nayangkari manjing wonten ing sasana panggih alon-alon tindaknya pratandha hanengenaken mring rasa pangati-ati semanten ugi risang pinanganten putri Usyaga amapak rawuhipun ingkang Raka garwa dupi wis samya caket nggenira lumaksana kekalihira harsa apago tingal tumuli kumlawe hastane dening ibu juru semboga ingkang kawijil saking ais mik akepar handherekaken lampah ing tata upacara panggih risang pinanganten sarimbit genduk ayu Oktaviani Nur Afifah Nur Iftitah gantal ingkang dumadi saking suruh ingkang matemurase lininting pinangsulan wenang lawe pratandha manunggaling sih katresnan jati pinanganten sarimbit daya-daya sak mangke risang pinanganten putri ajengku sapi sumembah dateng ingkang Raka garwa pratandha prasetyanipun risang pinanganten putri ingkang pinter bekti dateng guru nadinipun daya-daya sak mangke risang pinanganten kagum jumangkah tumuju wonten ing ranu padha ranu banyu padha wis marani sak mangke punang antiga kapidak dening ingkang pinanganten kakung tumuh padha pecah sanalika pratandha bilih wiwit mangsa kala pinanganten sampun wal saking panggula wentahing robot lah ibu harsa madeg bale wis mandiring pribadi daya-daya risang pinanganten putri ajengku sarwi hawiji samparanipun ingkang Raka garwa kanthi pangajap benjang anggenipun mangun pagesangan enggal pinanganten kekalih dipun tembehaken saking sedaya memala dipun tembehaken saking sedaya rubeda den kanthi pinanganten putri dening ingkang garwa pratandha sapanggih katresnan pinanganten sarimbit ugi anggenipun mangun pagesangan enggal tansah manggih setunggaling keluarga ingkang kebak ing keberkahan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah paripurna sak mangkir sang pinanganten putri awijiki amyanipun ingkang garwa daya-daya sak mangke ibu juru semboga ingkang kepareng wijil saking ais make up amratitisaken lampah ing adicara candhaipun nggih adicara karobongan babaring upacara karobongan kapurwakan kanthi adicara siburan nalika semana pinanganten sarimbit sampun jumeneng jajar atekanten asta dening Rama Giya Ginindong Sindur ingkang awarna rekta kelawan seta kanthi manjing ing sasana adi mulya kalenggahaken ing dapar pelawingan
parang tawar dine jroning lumaksana pinanganan kekalih tansah dirindong sindu sayek kinarya pralampita bilih bebrayanipun pinanganan sarimbit tansah pinuntut dening Reh Darmaning kautama tinangsulan dening Reh Darmaning Palakrami jumbuh paugehaning negeri piwah agami ingkang minasuk dene cindakaning lampah kang mas inggih kanthi hasa santi ing ngarsa sung tulodo wadene kang kepareng hadharaken inggih Kanjeng Ibu dalah kateng besane kang sutresna kanthi hasa santi uri handayani senadyan alon-alon genira lumaksana parandene ing mangke pinanganan sarimbit wis ngancik unjan kang tinuju nenggih sasana adi mulya sindur yolinolos dening Ibu Juru Sumbaga kepareng hamba dirisaken adi cara candhaipun nenggih adi cara bobotipun patrape pinanganan sarimbit pinunggut dening ingkang raka kawijil pangandikaning Ibu wonten pirsa dhateng ingkang garwa arep pundi Pak kanthi aris panjenenganipun paring wangsalan dhateng ingkang garwa wis padha bobote Bune menika anggambaraken lamun wis timbang bobot katresnane pinanganan kekalih saha kekalira harsa rinengkuh sariboten badhe bajindhe pansilakan ananging badhe karengguh kadya putra pribadi paripurna bobot timbang tumuli badhe ngadani upacara tanem liripun pinanganan sarimbit kawisuda lenggah ing gambar pelamina candrane Pindha Raja Sedina lan Ratu Sebalu upacara punika kinarya pralambang bilih wiwit mangsa kala punika pinanganan sarimbit sampun madhep bale wisma mandiri pribadi wal saking panggulawenta Raka lan Ibu paripurna tanem daya-daya sak mangke Ibu Juru Sumbaga kepareng pratitisaken adicara candhaipun inggih adicara kacar kucur kacar kucur Dantakaya kacar kucur punika anggadhahi pralampita bilih jejaring kakung wajib paring Danakaya dhateng ingkang garwa sedaya asiling kedah kaparingaken dhateng wonten ingkang kasikidhaken semanten ugi risang pinanganten putri anggadhahi wajib nampi Gunakaya paringipun ingkang garwa kanthi nastiti ngati-ati dan cak-cakaken kanthi perperti purih raharjaning keluarga wos jenar arta receh empon-empon sedaya anggadhahi pralampita dene sedaya jalma ing alam donya kedah imut kedah panembah dhateng Gusti ingkang Bakarya Loka daya-daya samangke Gunakaya paringipun ingkang garwa katitipaken dening ingkang Sudarma nenggih Ibu Dalah Rama kanthi pangajab najan to amung saiti wujude samangke mugi saged kurang kabidhateng bebrayan agung kacang kawak dele kawak sing adoh kadya sanak sing cepak tambah sumanak mugi samangke pinanganten sarimbit anggenipun pados pangupa jiwa kekumpuk sekedhik baka sekedhik rejekipun kemucur banyu winidatan wonten pedote paripurna kacar kucur daya-daya sakmangke Ibu Juru Sumbaga ingkang kawijil saking Ice Make Up kepareng pratitisaken lampahing adicara candhaipun meninggih dahar walimah uba rampe dahar walimah nggih saking tumpeng alit lan saperangan ulam ingkung sedaya anggadhahi paralampita dene jalma ing alam donya kedah emut
kedah manembah dhateng Gusti ingkang Hakarya Luka nenggih Gusti ingkang murbeng dumadi ing sakmangke pinanganten kekalih samya dahar kembul dumadi nulak pramila pralambang prasetyanipun pinanganten kekalih ngenya badhe nedya sabaya papa sabulya mulya pahit getiring agesang tansah karaosan bebarengan bebasan seneng siji seneng kaloro susah siji susah kabeh sedaya tumindak badhe kepanggih piyambak kaya ta unen-unen ajining diri gumantung elan ajining raga amung gumantung ing busana ajining awak amung gumantung ing tumindak paripurna dahar walima daya-daya pinanganten kekalih harsa kadane adicara unjuk tirta wening ingkang kepareng mijil saking kendi pratama pangajab mugi sakmangke ingkang kepareng koncat saking jagate muda mangun balewisma lelayaran ing samudraning bebrayan agung samudayaning saged linambarang perkawis ingkang wening manah ingkang pasrah kanthi patrap ibadah mugi sakmangke saged tuwaken keluarga ingkang berkah barokah saking Gusti Kang Maha Mirah satemah saged tuwaken setunggaling keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah paripurna kunjuk tirta wening daya-daya sakmangke risa pinanganten sarimbit angadani adicara pangabekten utawi sukma kaburwakan kanthi lolos dhuwung ingkang den ageng pinanganten kakung patrape boten elok boten endah lamun toswan ingkang sudarma kanthi hangasta gegaman daya-daya sakmangke Ibu Jur Sumbaga ingkang mijil saking Ice Make Up kepareng hampratiti saged lampah ing adicara pangabekten nalika semana sampun jengkari sang pinanganten sarimbit repepeh pindha sata matarangan abiyantara ing ngarsa Rama saha Ibu Sigra tumungkul amari keluyayah konjem ing Bantama tangkeping hasta sumembah nadong pangastawa gati dhateng Rama dalah Ibu bangkit emut dhateng Rama ingkang sampun kepareng ukir jiwa lan raga ingkang dados lantaraning tumuwuh ing alam donya ing sakmangke daya-daya bangkit emut dening Ibu ingkang sampun kepareng dados papaning yoga brata slami Nawa Candra Dasa Ari Nawa Sanga Candra araning sasi dasa wilangan 10 ari dina sangang sasi 10 dina Kanjeng Ibu anglinting anglawentah ing saklebeting Gua Garba jejere putra saestu raos sanget ageng dosanipun dene sampun kepareng damel bot repot wiwit jebrol ngantos dinten sak menika kawisuda angles geges kanthi kebaing raos panelongso saestu ingkang putra amung nuwun tambahing puja pangestu dhateng ingkang Ibu lan Rama nenggih ingkang Sudarma mugi sakmangke saged kasembadan angenipun badhe mangun balewisma mugi sakmangke saged mangun pagesangan ingkang luwih utama saged pikul dhuwur mendem jero ingkang Sudarma saged labuh labet dhateng Nuswantara lan agama
jejering wong tuwa amung nembahing idi pangestu ugi anggenipun ingkang putra mangun pagesangan enggal tansah kebak ing kaberkahan sakmangke saged nuwuhaken setunggaling keluarga ingkang atut runtut gembah limpah jinawi. Daya-daya sakmangke gilir gumanti pinenganten saribit ngaturaken sungkem pangabekti mring pepunden catur. Lenggih panjenenganipun Bapa Wahmi didalah Ibu Sunarti. Kula ingkang sowan Rama, kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan. Iya Nger, anakku cah bagus. Anakku cah ayu. Kene-kene Nger, nyepak marang wong atuwamu. Kaya gek wingi sliramu tak kudang Nger. Kaya gek wingi sliramu tak kadang. Tanrinoso jebolku danganku wis dadi kasengatan Nger. Anakku cah bagus, anakku cah ayu. Kene-kene nyepak wong marang wong atuwamu Nger. Jejering wong tuwa ora bisa menehi apa-apa Nger. Mung donga pangestu wong tuamu tampanana. Muga antuk awakmu mangun pagesangan anyar karo sisihanmu bisa kasembadan. Mung weling wong tuamu ya Nger. Ngati-ati aja nganti lali. Duga kira aja nganti keri digawa Nger. Nuninggi Rama, kula tuti dadosaken jimat karike daya nomor ing kasambosan. Senadyan lir sinendal penggalihipun Rama Ibu dupit nampi sungkanipun ingkang putra. Parandene para pepunden catur samya paring donga pangestu dhateng pinanganten sarimbit. Mugi-mugi kenya badhe mangun bale wisma ing madyaning bebrayan agung tansah manggih cempaka mulya sakwakul gedene. Liripun sageta tansah sembada kang sinedya. Jumbuh kang kinayuh lan dumugi ingkang kaesthi lestari pinestening jodho. Atut runtut bagya lan mulya tebih saking Garagoda lan rencana paripurna adicara pangabekten candhaipun sakmangke pinanganten sarimbit kepareng adani adicara tedhak citra awi putus sesarengan Rama saha Ibu kinarya pepengget tumapaking prastawa gati ing wanci punika. Adicara tedhak citra kapandhikaning dening kanca-kanca fotografer ingkang kawijil saking Zoza Fotografi ugi dipun adani video shooting ingkang kawijil saking Ice Makeup. Sumangga kadherekaken